Wis nyiapno kopi lengkap sak gorengane. Nanging masak lauk kosong, ambune koyo panggangan sapi. Anakku maido karo jajan, bojoku guyu nangis koyo ning drama. Aku yo mung mringis, ngeliwet lan mikir, iki pancen banyo banget urip kita. Keluarga iki banyo, tapi tetep akeh sing nyenengno. Saling ngalah lan sabar, sing penting ora kelangan sayang. Senajan kadang isih tukaran, ning tetep rukun ngelakoni. Saling dukung lan nguatno, urip iki dadi guyub lan tentrem. Sore-sore munggah mobil, bojo kaget lho nganggo sabun cuci piring. Anakku guyu cengengesan, "Bapak piye to munggah mobil kok gak profesional?" Aku mringis, wis ora apa-apa, sing penting mobil resik gawe keluarga. Sakalem diteles tes, tetep gembira, urip kita pancen seneng, ora ana kesele. Urip iki pancen takkan banyol, kadang iso gawe kemuyu. Ning kita ngerti yen ning jero keluarga, banyol iku dadi bumbune. Saling dukung lan nguatno, kabeh urusan bakal gampang. Kita tetep guyub saklawas-lawase urip iki. Keluarga iki banyol, tapi tetep akeh sing apikan. Saling ngalah lan sabar, sing penting ora kelangan sayang. Senajan kadang isih tukaran, ning tetep rukun ngelakoni. Saling dukung lan nguatno, urip iki dadi guyub lan tentrem. Sore-sore munggah mobil, bojo kaget lho kok nganggo sabun cuci piring. Anakku guyu cengengesan, "Bapak piye to munggah mobil kok gak profesional?" Aku mringis, wis ora apa-apa, sing penting mobil resik gawe keluarga. Sakalem diteles tes, tetep gembira, urip kita pancen seneng, ora ana kesele. Urip iki pancen takkan banyol, kadang iso gawe kemuyu. Ning kita ngerti yen ning jero keluarga, banyol iku dadi bumbune. Saling dukung lan nguatno, kabeh urusan bakal gampang. Kita tetep guyub saklawas-lawase urip iki. Keluarga iki banyol. Urip iki pancen bakal banyol, kadang isih ngapi gampang. Saling ngalah lan sabar, sing penting ora kelangan sayang. Senajan kadang isih tukaran.